Tetesan koyo ngenteni utane mongso ketiku senadyan mong sedilo ora dadi ngopo penting bisa ngadem ke hati semono uga rasane atiku mong tansah nunggu tekamu ra krasa setahun kowe ninggal aku kangen kangene atiku aku isih kelingan nalika ing pelabuhan kowe janji lung ora ana sebulan nanging saiki wis luwing janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene biyen aku ngeterke kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni kowe bebasan koyo ngenteni utane mongso ketiko natyan mung sedelo ora dadi ngopo penting bisa ngedemke ati semono uga rasane atiku mong tansah nunggu tekamu ra krasa setahun kowe ninggal aku kangen kangene atiku aku isih kelingan nalika ing pelabuhan kowe janji lung ora ana sewulan nanging saiki wis luwe ing janji nyatane kowe ora bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene biyen aku ngeterke kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni kowe Nyuwijaya Putra.